Malih asu. Aku urip neng Surabaya wis puluhan tahun. Lawang lahirku pancen neng kutha iki. Gedhe neng Surabaya. Sekolah yo neng Surabaya. Aku kaya wis bener-bener nyawiji karo kutha iki. Nganti aku duwe pepinginan besok nek mati bisa neng kutha iki. Surabaya kutha kang rame. Kena diarani ora tau turu 24 jam nonstop, awan bengi tansah rejo lan ora ana kendate. Kahanane kampungku saya suwe uga saya rame. Nganti aku duwe tangga anyar kang akeh banget kanthi profesi maneka warna. Tangga-tanggaku mau akeh-akehe saka daerah kang padha mergawe ning Surabaya. Istilahe kaum pendatang utawa kaum urban ngono kae. Ana sing mboyong anak bojone. Ning ora sithik uga sing urip ijen ning kos-kosan. Aku dhewe ya seneng menawa kampungku saiki wis rejo. Ora kaya mbiyen jamane aku isih cilik. Dalane durung diaspal kaya saiki. Yen wanci rendeng lurunge jembrot ora bisa diliwati kendaraan. Uger ngliwati dalan jembrot ngono kuwi, sepeda pancal sing mestine tak tumpaki ganti sing tak gendong. Saiki jamane saya maju. Dalan-dalan padha diaspal. Gang-gang kampung dipaving. Lampu dalan yen wengi murup kencar-kencar padange kaya rino. Nganti sawijining dina ana salah sijining tanggaku kang bengok-bengok njaluk tulung swara wadon. Suarane swara banget. Aku nganti mencolot goleki arahe swara kuwi. Bareng tak tiling-tilingake jebule arahe saka saklore omahku. Dheweke tangga anyar. Ora dadak dikomando, aku cepet-cepet mlayu marani omahe tanggaku sing bengok-bengok iku. Nanging durung nganti aku tekan omahe kasebut, dumadaan ana klebate wewujutan kang nabrak aku, terus makplas ilang. Aku tiba gelangsaran. Aku ora ngerti wewujutan apa sing mentas wae nabrak aku mau. Aku bingung. Aku dirubung wong akeh lan ditakoni rena-rena, ya gene kok ujug-ujug tiba. Ana sing kandha jarene aku kepleset utawa kesandung sebab anggonku mlaku karo nglamun. Aku gumun marang wong-wong iki, mbok yo dijupukake ngombe dhisik ben pikiranku wening apa piye. Lah kok malah aku saiki kaya arep dikeroyok. Wis meh setahun kedadeane iku mungkur. Ning nganti seprene aku durung mudeng apa sak temene kang wis kelakon. Anehe, tanggoku sing maune bengok-bengok kuwi bareng tak takoni ana apa. Wangsulane jarene ora ana apa-apa. Bingung aku. Ning yen tak eling-eling kaya-kaya sing nabrak aku dhisik kae wujute kaya asu utawa celeng. Nganti seprene tangga lor omahku kuwi ora nate srawung karo warga liyane. Saben dina lawang omahe tansah tutupan. Sajake dheweke ora butuh sesambungan karo wong liya. Malah yen aku pinuju entuk giliran narik iuran menyang omahe, aku ora nate dilebokake jero omah. Dipinarakake wae ora. Dadi yo mung cukup ditemoni neng regol ngarep karo ngadeg.
Bengi iki suasanane sepi banget. Kadingaren wiwit sore, aku ora tumon kumliwere wong liwat. Mongko biasane akeh bocah nom sing padha cangkruan karo Remi. Bakul sego goreng apa dene tahu campur sing kulinane nyurung rombonge uga ora ketara liwat. Kahanane krasa aneh-anehi. Sepi tur singlu. Wengi iki pas bulane bunder kepleng. Langite padang. Lintange abyor mak tratap. Dumadaan dodoku deg-degan. Gitokku semriwing rasane. Ge arep ana apa ya? Dilalah aku kok pengen metu saka ngomah. Lawang tak buka alon-alon. Jantungku isih nitir. Kok sikil iki kaya-kaya ngajak jumbangkah nyaketi omahe tonggok lor omah sing setahun kepungkur nate gawe ojat. Aku nyoba mlaku ngalor ngliwati omahe tonggoku kuwi. Terus bali manah ngidul nganti ambal ping telu. Dilalah saben ngliwati omahe tonggoku kuwi, mripat iki kok pijer kudu nyawang omah kuwi wae. Rasane kok kaya ana mripat sing tansah ngulatake sak pari polahku. Wekasane omah iku tak cedhaki, tak dingke alon-alon. Saking kepingine aku ngerti ana wadi apa karo tonggoku siji iki. Jendela kamar tak inceng, ning ora katon ana apa-apa. Tak telusuri tekan lawang buri. Jebul lawang mau ora kancingan. Aku kober goja gajek. Neng akhire aku nekat mlebu liwat pawon. Klambu kang nutupi pawon karo ruang tengah nuli tak singkap. Astagfirullah. Aku nyemurupi sesawangan kang gegirisi tur ngisin-ngisini. Tonggoku lor omah kang jarene ditinggal bojone nyambut gawe menyang luar negeri kuwi. Saiki lagi nglakoni saresmi kaya lumrahe wong bebojoan karo asu sak pedhet gedene. Aku ndlongop nganti ora sadar yen to asu ireng sing tak sawang iku wiwit gereng. Aku bingung apa kang kudu tak lakoni. Pepuntoning atiku mung siji yaiku mlayu saka papan kono. Mak klepat, aku agi-agi mlayu metu karo bengok-bengok njaluk tulung jalaran asu kuwi uga banjur ngoyak aku. Ora sengaja sikilku nyandung pot sing ana terase omahiku nganti aku gulung koming. Larane ora karu-karuan nanging ora tak gawe rasa. Aku tangi jegegah lan mlayu meneh merga saking wediku. Tekan dalan aku tiba krungkep meneh sebab kaya ana kekuatan sing nyurung saka mburi. Karo isih mengkurep aku tulah-tulah goleki sapa sing wis nyurung aku mau. Wela, persis ning ngarep raiku ana congor asu sing ilere netes-netes gegilani. Asu sing mau ngoyak aku. Saya suwe asu mau saya cedak kaya-kaya arep ngletak aku. Wetengku munek-munek, pripatku klemon-klemon, terus pet, aku ora kelingan opo-opo maneh. Leh, tani leh. Lamat-lamat, aku kurungu suarane simbah lanang ngundang jenengku. Aku jenggelek, nanging awakku kroso lungkrah banget. Tonggo-tonggoku podong rubung. Bareng diombeni banyu putih, atiku rada sareh. Salah sijine sing ngrubung aku, Pak Toyib. Priya ndek metekel sing kos ana kulone omahku. Pak Toyib kuwi polisi kang lagi namur laku. Pak Toyib banjur cerita, yen to kang tak dinggek kuwi sak temene pawongan kang wis suwe diincer polisi. Amarga asring ngrampok, nyolong lan tindak kriminal liyane. Lah terus, ingkang dados segawon kalau wau sinten?
pitakonku. Kang dadi asukui ya Durjana sing arep cipta mau. Dheweke duwe ilmu kanuragan supaya ben wayahe operasi ora konangan wong. Nanging yen pengin saresmi karo sisiane ya kudu wujud dadi kewan. Aku saya bingung. Weruh aku isih durung mudeng Pak Toye banjur njlentrehake yen Ciptomono wis suwe diuyak polisi nanging ora nate kecekel. Kejaba bisa membawa warna dadi asu. Dheweke uga nggaduh ngelmu mulut putih sangga awake lunyu. Usanane polisi goleki sedulur tunggal gurune Cipto sing duweni kasekten padha kanthi tujuan dijaluki sak biyantune ngrangket Cipto. Lah kok jebulane Pak Toyib kuwi isih kalebu sedulur tunggal gurune Cipto? Apa maneh gurune Pak Toyib uga wis meling supaya nyigek pakertine Cipto kang nyasar mau? Sejatine wengi kuwi Pak Toyib lan kanca-kancane reserse wis siaga ngrebek omahe Cipto. Nanging urung merga weruh aku luwih dhisik mlebu omah kasebut saka ireng mburi. Aku dhewe orang legowo menawa lakuku dietut polisi. Pak Toyib uga sumurup aku tiba krungkep lan arep dikletak asu dadan-dadan iku. Nanging Pak Toyib kanthi trengginas nembak asu kuwi mau persis kena endase. Kunarpane Cipto banjur digawa menyang rumah sakit kanggo diotopsi. Jarene Pak Toyib, nalika digawa mau, jisime Cipto isih wujud separo uang separo asu. Saploke kedadian iku, sisiane Cipto ora nate metu saka ngomahe. Nganti sakwijining dina, dheweke kuwi dipapak dening dulur-dulure sak perlu dijak bali menyang daerahe. Sak durunge mulih menyang asale, nyunyah Cipto kober mampir menyang omahku lan njaluk pangapura marang wong tuaku. Jalaran wis gawe kisruhe kampung. Thank you.